Mas Pati Sido Paksa. Lajeng Sinanjung. Kaya-kaya Mas Ciaru nanging. Yen kaya mangkene kedadian. Aja nganti. Sinanjung. Kang Mas. Sinanjung. Kang Mas. Dek pengeprak piye to iki? Dadi tata. Nek wis caturan ngono kuwi umume disiake. Ben ketok dramatis lek caturan lek gunuman ki ben cetha ora kalah karo gamelan. Pengeprak ben bersandiwara dulu. Lho jare mbiyen siswa budaya. Piye to ki cowong. Mari pun kabeh disangoni Pak Bupati niku dadi semangat kula dadi. Konjur moodmu ilang ngono. Santak suwo. Ah. Nah, dajeng